kalau terangkan. Ulama-ulama hakikat terangkan masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan menikul tu la haula wala quwata illa billah. Atau aktaribu, saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ngeleng-ngeleng. Termasuk yang meyakini demikian itu suatu hikam yang ngarang hikam. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah itu napa? Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah yaitu amil itu, sholat itu, ya, fasad. Ya Allah saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri dan wujud kamu sing sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah, alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku. Itu buatan kelas, sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kalau baleni mana ini? Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, engkau menjadikan saya sholat, engkau menjadikan saya berzakat, engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena engkau, karena kekuatan engkau, karena hidayat engkau. Dan kemudian menurut aturan engkau, ya memang dari engkau, ya milik engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit tak juta. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan saya sedekah. Itu rasa latihan ikhlas, rasa konsultasi ikhlas, mesti ikhlas sih. Ngerarok popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini orang yang punya mental begitu tentu sudah di kanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia secara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen malih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora duwe sumpek. Sawangane rugen barang iki wujud. Dipisoi wong ya lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa ditsunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud.
Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam, bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Nah, sesuatu yang tanpa eksistensi tentu nggak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kamane dunia presiden hak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Ngomong ngeran gak gawe gantine. Lah ana Allah sing ilang, lha niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, cara mati tetep seneng. Kula mboten kuwatir sing khotimah belas. Kula cara ape mati wis pantes. Wis anggere pangerane dek jenengan mboten napa-napa. Mumpun angger mboten ganti pangeran mboten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarana sing iso ganti sifat Rahman jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangqala la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Lah yang menjadikan kita ape mati nangis iku mesti ke wujud loro ya kok Allah bae kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah apa sing dadi pangeran? Jebule gak nangisi aku to nangisi awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujudmu ora pentinge kok mbok. Ndak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati sik nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadis. Sing ono ya mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Utawa la ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong itu gale gamane nek kowe diskusi awakmu dhewe pangeran koyo sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe tunggal pun kula goreng kok jenengan tempe bakas ning ngarep. Kena bakat nasib pendengar pengeran, ini padha karo bakat wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Sehingga dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana, makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana ini usah terus no? Allah. Paling ana sesuatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho, ana nek awake ana meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Dan itu harus dilatih sekarang ngomong durung mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jenenge imkanul adam, bisa dimus. Lah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki, saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya ratau bener. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibul wujud. Nah ini ruang tenan. Lah nak ngoten ketika sampai beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholaitu lillah, tapi sholaitu billah. Bukan tasaddaqtu lillah, tapi tasaddaqtu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hadis. Kan kula belani malih niku cara ilmu hadis. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibenerno cara syariat. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. Fate fatat tubul ajrami man dua muhdihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Kale rugen kiri. Kan kowe kiri, ya Gus kula kiri. Kita tak dhuwit 2 juta. Dagangno. Nak bar tipek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri Gus. Ora foto kata kono.
Kowe tak kei 2 juta ben dagang. Kowe nak badi pek kowe. Terus laporan Mbak Gus kula dagang modal 2 juta saiki badi dadi 5 juta. Ya apa sing pek kowe? Ya opain Gus, wong kula untuk prestasi nggih opah. Lha duwe iku kok. Bareng tok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan nuntut aku kon opain. Lah pangeran nggih ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho bar itu bareng prestasi Gusti kayak swarga wong kula wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok arepe kuwi. Kok aku sing ngekek malah kok tuntun. Iku jenenge kaifatat lubul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih? Lah ya kowe itu hidayahnya itu sing ngekeki sapa? Allah. Iso sedekah sing ngekeki donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham? Tapi tetep salat kok. Ora urusan salat gitu. Tetap salat tapi orang-orang muni sholatulillah tapi mudah pangkat. Kula salat bila. Paham nggih? Ora tetep salat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, lho makom hakikat itu pancen enak tenan. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kunuzil. Kados kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Sering kanca kula konsultasi lho, Gus jenengan dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Ya tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenengan tak susah cangkemmu. Aku ngajiku khatam ra kok kowe ta. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah. Dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lah nek kowe cek urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa apa ono ke kiai ambek manusa semenjak swarga neraka ya menu. Anak ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omongi ya. Pancen kudu enak. Sak rohku aku mulai cilik diajari aku abdu ora abdun nas. Ciri utama mukmin ngaku abdu ora abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa-siksa. Ning wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini abdu. Dadi wong sing muka syafa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Yahya muni ini abdu wa atani alkitab. Bener-bener abdu tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zi. Tapi ketika dia sudah yakin ini abdu saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina. Saya peduli ya omongannya uang. Ini abdu. Tapi ini abdu kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu abdu. Subhanalladzi asra bi abd. Bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh hazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane. Kan aku didikte weteng lesu nis kewangilan geluntangan masa. Didikte radio dhuwit nis ayat banduk ndi-ndi. Gampang dikte sampean kenapa? Mergo apa ae mbok pangeranno. Lha iku sing disebut ning Quran ara'a tamanit taqada ilahadu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat kok darane ra apa-apa, paham? Jadi mulane syariat itu dinikmati wong sing kok sampean-sampean iki, paham gitu. Jadi akeh salahe. Syariat akeh napa? Salahe. Kempro, lek aturan kok jane sering kempro. Ya ora kempro piye. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga, sekarang iki gawe rezeki lha kok iso ndonga kersane Allah. Iso salat kersane. Lho sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takok. Lho kelainan apa boten takon iki. Normal apa boten? Lho kok wani. Kalau ada dari hikam, kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat, iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Iki kere ra modal, bareng dimodal malah ngelama. Lah mulane hakikate hakikat wong nek ape mati kon muni Allah. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru.
Mbok terus kok pedin neraka ya malah. Mulane nek hadis ning akhirul kalam iku kudu mau apa-apa tok. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Ben sampean ora jangkal kok Allah tok jangkal nek ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ra dibakat itu keberatan. Lah iya betul. Karepe yo bakat. Lah yang wujude ora penting kok yo bakat. Gak terima, dia nanti bakat ini apa? Ini kita benar motor hadis sih, malah ini hadis-hadis yang mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira ape mati ora terbit swarga, wani kan. Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane apa tok aja maksudnya itu terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak nyali. Aku yakin rai-rai sampean ra nyali. Wes. Ketorong kok nek ngaji kula bilo talate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak gurune. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula yo ning Bojonegoro ana mursid itu pun puluhan tahun dadi mursid sepuh. Nembe wingi Bapak. Ngakoni. Terus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae wae kasih jenengan. Berarti kula mursid ta. Lho tujuan kula mboten krana sombong. Kula yakin ilmu tentang kula ilmu guyonan. Apa maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan salah ibun. Bala murti hakikat di Allah. Jadi guyonan kula iki guyonan sufi rumangsam. Mereka zalika bi anna wa wal haqqu wa anna ma yakuna min duni wal batil. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil. Batil semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas. Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangkana akhirul kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula bolak balik nek ane wong keran, kula nu yo elek-elek kiai. Krono tekeran ngundang kula. Oh, tekan rubus warga. Warga ning dirah. Oke, masalah-masalah kula masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati sing kurang ajar. Iya mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Murah ada kalimat neraka. Pergaulan perawat dipaksa. Perkara sekarang mesti diri salah. Bener aku nawas murahnya enggak lewat. Artinya aku temu bapak menen rokok. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sotoken gitu, sholat gitu, tetap poso, kabeh poso gitu tetap napa? Poso, waya kudu tetap. So, nak iso bodoh gitu. Wong kadang wong melarat tak bodoh malah susah. Wong kula ditokon nak melarat lagi tak gerong kula, kudu ape bodoh susah, ape bodoh malah susah. Anak yo salim, bodoh yo salim, ora stop bodoh tak kena apa. Sare kula termasuk kiai sing ra suwen dituani bodoh-bodoh. Ngel wong melarat, kula niku pokoke kiai sing paling ra seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah, mari hijab. Kalau nek ndek urip wis wong uripe ora penting kok. Ndadek barang-barang dadi napa? Lah ngerti udang pengajian mboten ate kurang. Lah ngerti tanpa-tanpa ngundang ya ada. Kadang nggih dipaksa, kadang wong desa ku kultus, nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ya ora kula ya ra salam. Wae sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Kok senengane kok repot. Bahan kalau berani malah. Dan sampean rosir ini, kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah.
disebut ghirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi annahu huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakal swarga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana hadis man da'a sapa sing donga kepengin mlebu swarga dakhalal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Monggo pangeran ngongkon kon dhewe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok karep-karepem dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama kenapa semua wali songo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti iso wong kafir donya nek atine ati syariat sing kuat wae ya ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti dhisik sak miliar aja ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap dhisik sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo dene mergo nyangka rong sugih nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang familiar yo ngrasa sugih kepengine sugih nek telung. Artine nek atine rong ati dididik tetep dadine ngono iku. Pomene sing dididik mubalek mana ruwet. Nek kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi mubalek jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang teng kawasan kula, bae kula ora tau teko lah tetep wabil khusus Gus niku guru kula tapi kula yakin mboten dugi. Dene yang ngomong nang podium, kula yakin mboten dugi mergi gambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene mboten dugi. Dene ngomong ya jujur. Tapi niku sebut mawon guru kula. Bareng sowan kula tak pisah. Maksud sebut mawon piye? Amat tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas Pak. Jadi pas ngaji maca selawat nasihat wong ku apik. Lah kok Mas Pak sedurunge iku dor-dor kuwi ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disahokno kuwi. Lah nek prosese iku ngene iku kira-kira darane apik kabeh. Soale sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing undang wong sugih, blegedhu malah apik. Kesane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat-melarat teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhuwit parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 dhuwit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene iki kan resiko. Darane gede ngomong. Tak jane pengajian mesti sunat nek diundang wong sugih pribadi. Mergo nyangoni 1 juta mau dhuwit parkir. Misale wong duwe Alphard berder di atas 2 herder, 2 triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Yo duit parkir nggih kira-kira wali menenggone ndi ora. Wong melarat sewenang kiai dhe manaki panjangan iki 50.000, dhe pitik loro sitok 11 sitok sitok nyangoni kuwi. Wah. Ngeri napa mesti. Lho nek mboten guyon iki tenan iki. Lah nek ngono sunat ning ndi? Piye tekoni sugih apa melarat? Kira-kira. Meneng ae. Wani nerangno iku pasti datom. Nggih, manjen tak akon iku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Lah tak akoni lho tak bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik paling enggak kita ngakui lah iki apik iku mung separo, paham nggih? Di separo ini diistil. Mulane dari Robi Adewe wastighfaruna yastaji ilal istighfar. Kowe nak istighfar wae cek butuh istighfar. Apa mboten butuh istighfar yang saling rukin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kula sepuro dosa kula kathah, teng donya kula maksiat kula kathah. Derene pangeran. Maksudnya nek tak sepuro terus kepen mlebu swarga.
Wong kowe ku sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepura, mergo kula nate salah. Nek ampun kula menjenengan sepura nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nek ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale kita bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus to. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepuro plus warga ngono paham. Mulane dari Rabi Adawiyah wastifaruna yahtaju ilal. Mergo wong tukang jalu sepuro pengiran rata-rata kriminal. Mergi pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati iso jadi bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Wala wong sing istighfar nangis-nangis iki. Pikirane kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe plus. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya glemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku. Yaitu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Saat kita juk sepuro pangeran ujek butuh sepuro meneh. Ijek butuh istighfar. Mawane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurakno istighfare, 100 meneh nyepurakno mergo kadunap sine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Ngene dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nak Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalahkan ditikel 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira nek biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100. Logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200. Salah bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000. Pokoke kena 1000 tenan kok. Lha niku tenan. Wis ngono cek Rabi Adawiyah ngendikan wastighfaruna yahtaju. Ya. Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Dia ada napa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti ke sepuro itu ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan, apa dipecat. Kowe di sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakasane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mbek pangeran kan astagfirullah, anane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, sampean di cara kula dengan kita. Pun Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mau 1000 wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya wis suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham ya? Jadi repot. Paham ya? Jadi kalau terangkan, nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo bi yakunu ma yakun wa bi sayakunu ma yakun. Jadi bismillah gae cara ulama hakikat singkatan bi sebab ingsun yakunu ma yakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ndak ada. Sing disebut masya Allah rukana malam yasa. Ane dari wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, sebab wis gedhe wis cilik dia disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap nuqtatul wujud titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku hebatnya Islam. Wal muslim detail ngoten isyarat, men biyakunu ma yakun. Manane baik bi yakunu ma yakun. Wa bi sayakunu ma sayakun. Sebab
sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa dihilangkan. Itu disebut titik isbat nuktatul. Lah kalau sudah tahu kalau Allah nuktatul wujud, kita tidak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom pasan. Lah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku kula, tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ya ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzudillah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lha ben kira eling pangeran temenanan. Bareng eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ana mataul. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho boten dawuh kula. Niku sudah langsung kandun min kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas dawuh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah dikandun min kunuzil apa? Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan toh. Wadang talagut tahajud nganti nangis. Gusti mboten nenten nikmat kados nikmate tahajud. Mboten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng sesuk ora sarapan bojo mrengut, utang jatuh tempo. Terengen toh. Dunyo loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatud dunya ila mataul. Juga ada orang jadi orang soleh rugi barang ngoten. 4 tahun mondok bareng sol liar bebas dari zaman pondok 4 tahun penyiksaan. Wong jadi orang soleh kok rugi. Juga ada ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon getun kula Islam. Ora kabeh. Wong tau dadi wong soleh kok kece. Enggak juga ada santri salaf ambek gurune men kon poso rawat. Kon poso rawat ora oleh pacaran. Barang mulai kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah diwong soleh kok kecewa. Jadi wong soleh kan apa? Ya kayak pengoten iki berarti. Keton nek tau soleh ngene iki napa? Apa dia tau ngono barang. Lan akhirnya sekuler terliar mergo dendam. Dadi wong soleh kok napa? Kecewa. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau yang desa diundang wajib mau 5.000, abis untuk cekar bitek sampai suwi gopo. Terus ngono sing saya bulbet mau paham aku ora tau jeneng lungguh metui. Bareng neng kota dihormat. Salam tempel ejang ya minimal tak juta. Wapo jadi kiai desa gak mulai. Ini baru kangennya om desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun be amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mataul ghurur, itu kita tetap muni lamal jaminallahi illa billah. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kemana ngeten iki cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar. Tapi Sayyidina Ali, aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ayo donya ora rubat kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi pangeran. Lho nggih kula lagi kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama lho pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusa nggih. Tapi kula anggere tak balane tau kene lha iya aku iso saleh iso apa-apa kersane Allah. Sampai anak putuku iso saleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing pangeran. Nah jenengan ya dadi pangeran terus. Anak putuku ya dadi kawula tetep sing nentokno jenengan. Yen bener Gusti sing pangeran tetep jenengan sing nentokno ya tetep jenengan. Ini jenenge alam wa tawakal. Wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Iso turu sampean ngono urip napa? Ape sampean ora nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi kayak gede dihormati, anakku jadi wong tau ora.
Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampeyan anak turunku, lu ora usah mulya kaya aku. Ngaku mulya ngene iki nyesal. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesalku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso usah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku iki iso sujud ngakoni pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane, oh numpun wis bener wis waras. Napa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya iku nak dadi gede dihormati, ditutup, dikei podium, tidak melepuk rong jam itu kan sama. Lah ora ana diskusi, wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik rong jam ya kadang nasihat tenan, tapi kadang melepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyah. Ini rumakna iki. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani la ilaha illallah dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abad. Fi aqibihi ing dalam anak turune Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula mun wafat, mbah kula mun wafat. Saniki kula wujud. Atas nama tauhid, kula niku yakin kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku untuk piye. Kan ngoten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita untuk hidayat juga faktor. Lah anak sampean kita sudah ada nunggoni anak putu. Ya wis sing mesti nunggoni pengen. Niki rungokno tenan. Lah nang ngono ya wis. Zaman kuwe entuk hidayah te faktor Allah, sampe zaman anak putu kita ya faktor. Nang ngono fa Allah wa tawakkalu in kuntum mukminin, in kuntum muslimin, nek kowe pancen mukmin tenan, muslim tenan tentu kabeh mbok pasrahno. Ora usah risau, ora usah gak. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini nih, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lah nek kowe sik risau sik galau berarti ki gak nganggo logika la haula tapi nganggo logika adzun. Soale aku sing gede mulya anggere wong nyucuk, mosok anakku dadi model. Nah isine-isine aku. Lah utek ngene iku lho mari sumpah. Tek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek adzun. Apa sing tak omong iki? Wong kula saiki lho misale medun pangkat radio umat, murantene orang nyesal hakon. Mbok dengar nyesal. Soale pola-wale zaman terus ruhin jadi kiai dhewe. Wong saiki ra ono ajaran Gus Pak, diajaran dhewe. Kok mboten susah. Ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora gobloke nek bodhore. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetap dianggap nyilangno napa? Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita iki suga wedi melarat. Mestine sampean kan ya aku melarat 10-an tahun nek saiki wedi melarat. Zaman aku melarat dadi juga kersane Allah. Saiki aku suga wedi melarat. Iku gawan menungso. Sakjane yo padha wae. Lan nek bapak nasihati wong juga sing bangkrut itu wong juga 5 tahun terus bangkrut. Ya iki kula melarat 20 tahun, juga 5 tahun bareng bangkrut kok ora siap. Kan kowe sing wis kulino malah ra siap. Wong melarat 20 tahun kudune luwih kulino to. Wis ora sebab kok melarat meneh napa ya iki. Kurang kulino suke. Dadi akhire dibalekno nang kulinanem. Niku nasihat tare, ada dari bapak biodane kok. Jadi urusan melarat suke kersane zaman kita melarat, bangga melarat ya krono kersane Allah. Saiki bangga juga ya krono kersane Allah. Pangeran pun pinter. Pun wis. Sama nak kandhani nganggo ilmu hakikat. Wis pangeran wis jelas pinter. Mung saraf kabeh, miliaran saraf yang di diri kita kersane pengen. Contohnya pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing langgar wong ngalami. Zaman kuwe melarat. Niku bayangno mangan mbek tempe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat itu ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Mbah gedhe iki.
Nek mate Ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misale ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti salah kula koma piro. Sementara sing mangan ning KFC sing sandekan 200.000 pinggire internet, pinggire beda wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker dungae paling mau butuh 20%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena sijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah nggo mangan ngono enake kaya opo. Lah iki sing mari ra enak kan tomaem. Mulai jare wong hakikat sing marai kowe ra nikmat ora kirim, tapi tomaem, paham ya, Pak? Sajane wetenge mesti tahu diri, wow, kula kan ngomong miliaran syarat. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Walaupun otomatis. Buktinya gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya pasti lah. Langsung mau deh. Paham ya? Wah itu jadi luar biasa. Allah mendesain saraf kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusia wis disesuaikan. Ngono maksudnya nanti. Paham? Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hadun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah, tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau, minal hammi wal husni. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah ya Habib ya Samad ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir. Antar Rahman fi ajalika ya Antar Rahman daiman wa fi wa rahmatuka wasi'at kulla syai'. Farhamna ya Allah warham jami'atina warham dalamidatina warham muhib. Rahmatan minka wa barakatan minka wa aunan minka wa fadlan minka ya Allah. Hatta yakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya wa muwahhidina wa hatta yakunu ya wa fihanna in barakati aisin wahfadhum wa'asim ya wa minal afati wal fahim. Allahumma ya wa anta rabbuna fi kulli hal wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail ilahi wa ilahana ya wa anta ilahil haqqul haqq ya musyrikul quran wa yaqul ya nabi ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi aini kallati la tamak nabikan kallati innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anta ya wa iman rajauna wa maljauna ya wa masiruna ya fabarik lana wa asimna fi hayatina wa ya ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa qalbina hatta nazarta ilaina ya Allah bi ainir rahmat wa ainil barakah wa ainil ismat ya Allah salli ala habibika mustafa habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim manazila ya Allah musawassifika wa manasatu khairan bidan wa salli ala anbiya'ika wa rusulika asma'in wa ala awliyaika al-muqarrabin waghfir lana wa li ummahatina wa li masyayikhina wa li dawil huquqi alaina wa liman ajra hadha khaira fi hadhihi sa'ah min kulli al-afat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin.